Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Dzariyat ayat 38. Wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin. Wa fi Musa fatawalla biruknihi wa qala sahirun aw majnun. Fatawalla biruknihi wa qala sahirun aw majnun. Fakhadna wa junudahu fanabannahum fil yammi wa huwa mulim. Fakhadnahu wa junudahu fanabannahum fil yammi wa fi atin id arsalna alaihimur rihal aqim. Wa fi atin id arsalna alaihimur rihal aqim. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Wa fi Samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Wa fi Samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Fa'atau an amri rabbihim fa'akhadat
musa'ika فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah Dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana al-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa fi Musa lan ing dalem ceritane Nabi Musa. Idza arsalnahu nalikane ngutus sapa ingsun hu ing Musa ngutus ila fir'auna maring Fir'aun bisultanin kelawan cak sultan apa sultan halil mukjizat mubinin kang jelas. Dadi sadurunge nyeritakno tentang Nabi Ibrahim beserta tamunya sing tamu iku mang diutus maring kaum Nabi Lut supaya ngerusak kaum sing wis rusak akhlake. Terus cerita tentang ceritane Nabi Musa. Nalikane ingsun utus maring Firaun kelawan nggawa dalil sing jelas, nggawa mukjizat sing jelas. Fatawalla mengkomi sapa Firaun biruknihi kelawan tentarane kelan bolone wa qalan jasa Firaun sahirun tukang sihir amajak naunun utawa gendeng Musa tukang sihir. Dadi nalikane Nabi Musa nggawa barang sing hak sing duduk sihir malah Fir'aun malah mengo saking apa sombong rumangsa wah aku iki pangeran kok didudono pangeran liyane aku. Dadi rumangsa dhek iku pangeran ana rabbukumul a'la aki pangeran sing dhuwur. Fatawalla biruknihi mengo kelawan bolone. Ruknin itu adalah bolo sing kuat seperti firman Allah dalam surat Hud ayat 80 law anna li bikum kuwatan au awi ila ruknin syadid. Ruknin itu suatu kelompok yang sangat kuat. Jadi siapa mang Fir'aun birukni lawan bolone sing ya termasuk tentara nih ya wis pokoke partai ini sing kafir gak percaya karo Nabi Musa. Dadi mengo birukni kelawan bolone. Seperti firman Allah sani'at fihi liyudilla an sabilillah
Surat Al-Hajj ayat ke-9, surat 22 ayat ke-9. Ngenggok-ngenggokake lambunge. Jadi sani ayat fi'il yudillah ansabil, maksudnya tetap sombong gak gelem iman. Jadi rumangsa luwe pangkat, luwe ganteng, luwe kuat, luwe sugih, akhire ngremehno karo wong liya. Dadi mu'rid anil haq mustakbir, dadi mengo dari kebenaran dan sombong. Wa qala sahirun amajnun, tukang sihir iki wong gandeng kok ana pangeran tak liyane aku, jane Fir'aun ngono. Fatawalla birukni wa qala sahirun amajnun. Dadi sapa? Fir'aun berkata dengan kesombongannya, sihir iki faqadathu, mongko ngalap faqadnahu, ngene ya, mongko ngalap sapa ingsun ing Fir'aun wa junudi lan bala tentarane Fir'aun, panabatnahum mongko bawa sapa ingsun ing akeh fil yami ing dalem segara. Wa huwa utai Fir'aun iku mulimun dipaitu. Akhirnya kesombongane wis berlebihan, akhirnya dikawa nang laut dalam kondisi dipaitu. Lah kate kelep kan muni amantu billadzi amanat bi banu Israil. Akhir disane al-ana waqad asaita min qablu. Surat apa? Surat Hud apa Yunus? Rasaku surat Yunus. Jadi nalikane wis kate kelep menyatakan diri beriman, akhirnya malah dipaitu. Surat Hud surat Yunus ya. Hatta idza adrakaul gharaku qala amantu annahu la ilaha illa amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bi banu Israil wa ana minal muslimin. Al-ana waqad asaita min qablu wa kunta minal mufsidin. Surat Yunus 91. Jadi Fir'aun sak bolone diliwatno segara terus dikeremno. Lah naikane kae dikerem ngomong aku iman, nek gak ana pangeran kejaba pangeran sing diimani dening wong Bani Israil. Wa ana minal muslimin, aku saiki wong sing nyerah. Jadi menyatakan diri beriman. Akhirnya diseneni si al-ana kon saiki muni ngono. Waqad asaita min qablu, kon sadurunge wong kamaksiat. Wa kunta minal mufsidin, kon gawe kerusakan. Jadi dipaitu bahwa mulim satamang surat Yunus ayat 91. Jadi kerem kadek dipaitu. Lapo kak biyen muni iman. Jadi
pirang-pirang contoh kerusakan yang dibuat oleh manusia. Jadi Allah ora ngani ngoyo tapi menungso dhewe sing ngani ngoyo diri sendiri. Jadi pelanggaran-pelanggaran ini tidak merugikan Allah, justru merugikan diri kita sendiri. Pelanggaran apa wis? Misale wae subuh sampean gak subuhan, Allah gak rugi. Sing rugi sapa? Awake dhewe, wae poso gak poso, Allah gak rugi. Sing rugi sapa? Awake dhewe. Apa wis? Sampeyan gak maca Quran, Allah gak rugi. Tapi sing rugi awake dhewe. Sebab apa? Quran itu dadi sifat hudan wasifat sebagai obat. Pirang-pirang ana wong ku stroke. Mulih nanggone anake di Amerika. Dokter Yahudi. Wong stroke kan angel sing ngomong kepelat. Sama wong Islam. Iya Islam, maca Quran. Akhirnya berusaha maca Quran walaupun apa pelat. Akhirnya yang waras tenan. Ya sing murid tambah apa? Yahudi. Sing rugi sapa kamen gak maca Quran? Yahudi. Dengan membaca Al-Quran sebagai obat. Pirang-pirang bukti dengan membaca Al-Quran itu bisa memberikan kesembuhan. Lah nek malah maca Quran sirip ya dhewe. Pirang-pirang yang lain misalnya wudu sampean gak gelem wudu. Ya rugi awake dhewe. Misalnya zaman junub terus gak gelem atus. Ya rugi awake dhewe. Jadi aturan-aturan Allah itu bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Termasuk Fir'aun gak gelem iman ya ngrugekne awake dhewe akhire kewer. Apa cukup di dunya tok. Mari ngono didono apa siksane esuk sore surat apa winginane iku. Dadi a'radha alaihim gutuban wa asiyan. Surat apa iku? Al-Tirab. Dadi didudono siksane tiap esuk jam sore. Lho calone panggonanmu karo gak soro pisan. Jadi kerugian itu menimpa dirinya sendiri. Fatawala biruni wa qala sakin amajnun faqadna wa junitahu fanabatna fil yami wa huwa mulim. Tadi posisinya dipaidu. Terus wa fi adil lan ing critane kaum Ad id arsalna nalikane ngeculake sapa ingsun ali matasil ake ariha ing angin mbak liha al-aqim iku maknane gabuk tapi maksudnya ngerusak angin sing ngerusak surat apa iku Pak wa amma atun fa'aliku birihin sarsarin atiyah terus sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayam surat Maharja sih dulu surat apa? Surat apa? Ya Allah, astagfirullah. Al-Qiyamah. Al-Haqqah. Al-Haqqah. Wa ma'atun fa'uliku birikin sarsarin atiyah. Surah 69 ayat 6-7. Sakhara alam sab'a layali wa samanata ayam kusuman fataral qawma fiha
sar'a ka'anau ajayu nahlin khawiyah Fatara lahum min baqiyah Sa'ahaka Wa fi atin idha arsalna alaihim Ar-rihul Aqim Jadi nalikane dalam kaum Ad Kaum Ad itu mengaku sebagai orang yang sangat kuat Sampai wani muni ngene man asadu minna kuwatan sapa sing wong sing luwih kuat ini Bang Aku Surat Fussilat ayat ke-15 Fa'amma adun fastakbaru fil ardi bighairi haq wa qalu man asyaddu minna quwwah awalam yarau anna walladzi khalaqahum huwa asyaddu min quwwah wa kanu bi ayatina yajhadun. Dadi kesombongane kaum Ad mong sing ngucap sapa sing luwih kuat timbang aku apa ta wong awe garo aweku luwih kuat wa kanu bi ayatina yajhadun padha bantah ayate Allah. Akhirnya Allah mengutus atas mereka angin fasalna alaihim rihan sorsoron fi ayamin nahisatin di hari naas linudikam adzabal khizyi fil hayatid dunya wal adzabil akhirati ahzan. Dadi siksa donya siksa akhirat faum layung saurun ora ditulungi naudzubillahi min dalik. Jadi itu sebagai pelajaran wa fi atin idza arsalna alaihim rihal akim nalikane isen ngeculno ing atase wong akeh angin sing ngerusak mata daru mongko lan ora ninggal apa angin misain saking sawiji-wiji ata teka apa angin alai ngatasi kau illa ja'alatu alai ngatasi ma ya kena illa kejaba ja'alatu ndadekake sapa angin hu ing ma karomim kaya apa ngaranane rampen. Ngerti rampen apa? Sampean tau nang kandang. Jadi sisane panganane wedhus, sisane panganane sapi, ya kok ora gak karo-karoan. Kaya rampen. Karomim kaya rampen, ajur wis korat kali gak karo-karoan. Ya belesah gak karo-karoan. Sampeyan nek ndelok di YouTube apa di endi kon bekase gempa kaya apa? Ya wis ngono iku. Tapi kok dudu gempa tapi rupa angin. Jadi wis naudzubillahi min dari setiap pelanggaran disiksa dening Allah. Jadi langun iku ya pola tingkah dewi mergo gumedhe donya ngaku wong sing paling kuat man asyaddu minna kuwatan. Jadi wong saking kuwate watu gombal iki dipikul ditumpuk apa jenenge gunung iku rupa watu ditithik diukir luar biasa. Nek sampeyan lak bangun teko pondasi munggah. Lah iki enggak nek gawe omah iku. Dadi watu ditithiki dikerowoki digawe omah. Wah enak gawe omah ngono iku. Sampeyan gur tau. Cilik aku mbiyen pernah gawe guwa. Dadi lemah tak kerowoki tak gawe guwa. Enak ya kalau omah guwa iku. Adem di musim panas, hangat di musim dingin.
Jadi cuaca apa iku stabil. Mulane di Australia ku ana wong sing gawe omah iku ning jero lemah. Nyukure iku panas. Padang pasir. Lah ning jero lemah iku hangat. Dadi stabil anune. Apa jenenge iku? Suhune iku stabil. Gak panas, gak adem. Dadi ngene iku. Termasuk kaum Ad iku gawe omah di jero gunung. Dadi gunung dikerowoki digawe omah, digawe omah sing aman ngono. Tapi nek awak ngarepno ngrusak ya wis gampang. Tekakno angin lah kaum Ad iku dhuwur-dhuwur. Swidak dira sak pira? Sak dira iku sekitar pira? Setengah meter lah. 15 meter wong dhuwure. Drijine sak pira? Dengkule. Wis. Lah iku keterak angin. Mulane karramin. Illa jalat karramin kaya rampen. Dadi ajur, umur, korat karet diterjang angin. Masalahnya anginnya ya gak cukup sedina rong dina tapi seminggu. Ya wong sab'a layalin wa samaniyata ayam 7 bengi 8 dina terus-terusan. Nah untuk bilaimin dalika itu sebagai pelajaran bila suatu kaum itu melanggar awan nekakno azab iku gak ora kok sing berbuat jahat tok sing kenek tapi sing apik ya katut padha karo numpak perahu ora sing ndek ngisor tok sing kebocoran tapi ya kabeh sak kapal katut kerem ya padha karo negara dadi nek pelanggar itu diumbar wong sing ngerti meneng ae ya wis dirusak sak negara. Na'udzubillah min dzalik. Sampai di sini ada pertanyaan. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Ya fakiri. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika alayya wa aqulu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq al-sabra sabit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis wa bihamdihi